Delok lur. Ndung nak ndung ndung ndung. Sing masak. Mang abu. Sing masak abu iki mang lemes, guys. Cegone. Presan piye apa kurang banyak lah. Heeh, mentah. Ngelemes piye? Iki tipe berasam iku beda. Alah, kowe iku nek kowe ora iso masak iki kan. Ora iso lah. Oh, iso lah. Yang penting kakap, guys. Yang penting bisa makan. Bismillah. Kakap sing mau, Budi. Wah, enak nih kok saya. Wah, enak. Ku lho Kak, kerupuk sing gak mekingking Kak. Nah. Wong lanang yo ngene iki goreng kerupuk yo ora iso. Bapak yang masak kucing. Masak sego yo mentah. Ya wis pokoke wong lanang ra ana wong wedok iki. Wis gaya lomboke setan diceplos. Hah, menawa caimu. Gaya. Lho ah. Wong lombok setan kok. Kowe ra. Gimana, Teh? Enak ya? Alhamdulillah. Kowe ra masakan ya. Heeh. Nah, janjian wae angel enak. Jadi gak ketemu nek janjian, nek tanpa di rencana ngene iki. Iya. Ini yang masak Mbak Cenut nih. Ah. Mantap. Ah, syukur. Kulo Kak ombe. Ini lima kuku kakap nek, Bro. Mantap. Iya. Berapa orang? 4 orang. Rasane piye sae nek tuku? Enak, enak-enake ya enak. Cuman harganya sing ra enak. Harganya sing ra enak. Aku lah yang gremeng, Kak. Nek mangan larang. Kudu tenang. Iya. Gara-gara nyeplos malam. Demit. Hiburannya yang jen mangan. Iya. Nek aku nyadar lagi sedikit mantap ya. Atau aku mentahnya murah kok. Saya nak masak.